Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina wa asbahna bi ni'matihi ikhwana alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Wa ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha lil ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Fazakka kalamahu faqala wa ma yantiqu 'anil hawa fazakka syar'ahu faqal in huwa illa wahyu yuha. Fazakka qalbahu wa fuadahu faqal ma kadzabal fuadu wa ma ra'a. Fazakka kullahu faqal wa innaka la'ala khuluqin azim. Allahumma salli wa sallim wa tarham ala hadan nabiyyil karim ba'asahu Allah rahmatan lil alamin. Qala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa idz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al 'adzabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum azim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin. Hadratal afadil, segenap asatidah, segenap pimpinan yang dalam hormati ta'zimi, juga kepada segenap pendengar radio Ishkarima, Suwiba dan dakwah syariah dimanapun beliau berada, juga kepada jamaah Ahad pagi yang senantiasa setia bersama dengan dakwah Al-Quran, mudah-mudahan senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pripun kabari? Suwe ora jamu. Terus tiyang Jawi suwe ora jamu. Jamu pisan. Jamune napa? Jamune jamu temulawak napa godhong kara. Alhamdulillah pangling lama ora ketemu, mugi-mugi ketemui membawa barokah. Saya merasa panggungnya sama di tempat yang berbeda. Rasane niku mantep, nunut napa gadane piyambak. Alhamdulillah. Ngeten-ngeten lek gadane piyambak niku tentrem, apika, lek ngontrak nggih mboten tentrem nggih. Masyaallah. Sudah tentu yang pertama dalam syukur sangat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada pagi yang barokah menika. Di pagi yang barokah ini diberi kesempatan untuk menyaksikan kesungguhan janjinipun Allah niku jelas. Napa
Janjinipun Allah walladzina jahadu fina, sing sapa wonge, siapa saja yang punya keinginan kuat ya, bersungguh-sungguh. Ingat, jangan pertama ki ngotot, gelem mikir, gelem tandang tenanan, gelem keringetan. Napa malih nggih? Fina, dalam urusan-urusan kami, lurus atine, lurus pikire, lurus ngamale, lanah diana yakti bakal temen-temen tak duduhke, diberikan jalan lanah diannahum subulana, banyak jalan keluar. Ini bukti kesungguhan, bukti ketulusan. Pokoknya jenengan emot-emot, kalau ada sesuatu enggak terjadi, berarti dua di antara syarat tidak terpenuhi. Karena janji Allah niku pasti benar, innallaha la yukhliful mi'ad. Di mana ada kesungguhan, di mana ada keseriusan, di mana ada mohon maaf kengototan dan bertemu dengan yang namanya ketulusan dan keikhlasan, ujungnya pasti kesuksesan. Dados kalau ada program gak sukses kuwi mesti kurang serius. Sing pertama, lek wis serius kok durung sukses, kuwi mesti kurang napa, Pak? Kurang tulus, kurang ikhlas, kakean buntut. Karena janjinya itu pokoknya gelem ikhlas, pokoknya gelem sungguh-sungguh tenanan, dalane oke. Masya Allah, prei 6 bulan, pindahlah, nggak ada omah, nggak ada lemah. Masya Allah, parkiran juga luas. Niki yang bangun sinten nih? Tukang. Ya iya malah dhisik sing bangun tukang. Sing duwiti tukang niku sinten? Padahal ngapunten, pindahnya ke sini ini diantara banyak keraguan, diantara banyak ketidakpercayaan, tapi Allah kemudian menggerakkan sebagian yang yakin. Jenengan rumiyin waktu ada berita mau dipindah ke sini, punya cita-cita, punya ini, termasuk yakin apa ora? Tenan. Kayak ya nyumbang. Lah niku subhanallah, yakin tenan. Ya begini nih, apakah ada orang yang meragukan? Nggih kata. Apakah ada orang yang nggak percaya? Nggih kata. Apa ada orang yang masih ngamat-ngamati nganti saiki? Nggih kata. Ya apa ae? Apa ya? Ngoten niku. Ning niat ingkang kuat niku didukung kalian Allah mah ki omong sitok sing yakin, ngelawon wong 10 sing ragu, sing menang sing pundi? Halo. Mesti maki siji nggih yakin menang. Makane niku ngapunten Bu, panjenengan
nggadah putri terus sing nglamar niku tiyang sedasa. Saking ayune, saking baguse sholihai hafizah meneh. Lah sing dugi niku tiyang sedasa. Kabeh mengajukan harapan dan keinginan. Sing songo meragukan, sing sitok meyakinkan. Jenengan pilih pundi? Satu yang meragukan. Oh, meyakinkan. Ada 5 atau ada 15 tapi tidak ada satupun yang meyakinkan. Dados napa mboten? Terlalu yakin sampai gerak. Ayo. Jenengan emot-emot, Pak. Rumiyin kok dados kali ibu niku sebabnya napa? Sebabnya napa? Sebabnya napa kok purun win? Wis renek maneh? Mboten, pasti dipandu oleh keyakinan, kemantepan. Wis iki sing paling apik. Pertanyaannya, apa ya waktu kuwi ana sing luwih apik teko kuwi? Halo? Kenyataannya, apakah ada yang lebih baik dari dia? Nggih kathah. Sing luwih apik nggih kathah. Lah nyapa kok ora dipilih? Ora yakin. Makanya orang yakin kuwi dipilih. Makanya ini buah keyakinan. Subhanallah. Jenengan lek ningali mriko pundina ngetan ta? Ngetan niku jenengan ningali napa lek ngetan niku? Mengke bibar pengaosan jenengan ningali teng wetan niku ketawis napa? Kira-kira ketok sawah napa ketok bangunan? Tok sawah. Ketok bangunan. Gek lek bangunan iki bangunan apa? Ora roh ya. Rumiyin ngapunten teng mriki niki saben apa bangunan? Lah kok sampe dani ngatos keten niki napa? Mboten lho. Sawah teng mriki niki pun pinten taun? Kula tanglet lho. Niki dados sawah niku pun pinten taun? Ya sejak zaman Mbah Mbah awake dhewe ya. Ya sawah diwarisne ya. Lah kok dadi kantor niki ya napa ceritane? Ayo. Karena ada 1 atau 2 orang lewat dari sini terus ngeten. Cocok iki. Cocok. Cocok apa? Wah, kayak Islamik. Wedal mungel ngoten niku pun wonten bangunan dereng. Ngapunten. Sakniki jenengan ningali ngetan niku umpun wonten bangunane napa dereng? Mungkin jenengan sukani judul napa mboten? Napa-napa kan nggih ngoten. Rumiyin sak klebet wonten tiang jaler sae. Koyoke cocok kae. Di luar nggak ada hubungannya, dihubungkan melalui hati, dihubungkan melalui pikiran, dijelaskan melalui mata, didengarkan melalui telinga. Ngapunten mak bedunduk. Niki mak bedunduk napa mboten niki? Ini tiba-tiba apa nama proses? Kinten-kinten ngapunten tiang ingkang nembe dugi kaget mboten? Kagetin apa? Lho ya lho Dek, aku dek mben niku
Lewat kene iki rene apa-apane. Lah kok iya lewat kene saiki terus metu bangunane, metu sembarang kalire. Ngapunten. Apakah itu ada dengan sendirinya apa ada yang meniatkannya? Makanya jenengan iku pun kalah niate, maki barange sik kosong, tulis wae rumiyin, maki numpak sepeda motor, ngeliri numpak mobil. Dimulai nggih. Lha ora enek apa-apane ya. Tapi kabeh niku subhanallah. Saya masya Allah melihat ini ya Allah. Begitu luar biasanya panjenengan semua ini. Mudah-mudahan ini menjadi tinggalan amal jariyah yang memperberat amal baik kita kelak di hadapan Allah. Moga-moga di sana nanti ada SD Quran. Sing banter amin, amin tok ae rawani iki lho. Amin, karena oleh ya ta'ala labemu. Allah ini luar biasa loh, kerentek ngono ditulis kok. Mudah-mudahan nanti ada SMP berbasis Quran. Amin ya Allah. Sing amin sakmene kae iki isin nek Allah ra ngekei dalan. Mudah-mudahan nanti bangunan masjidnya megah dan makmur. Mudah-mudahan tanah belakang ini nanti masya Allah langsung ada yang lunasi. Amin wis. Gampang kok amin. Muga-muga mangke ke sana ada SMA-nya dan ma'had alinya. Masya Allah. Mudah-mudahan wis njaluk apa maneh mumpung ana apik iki sing kebayang napa. Mudah-mudahan nanti dari sana itu melahirkan generasi-generasi hafid yang hafizah. Muga-muga termasuk di dalamnya adalah putra-putri jenengan, putu-putu jenengan. Mudah-mudahan ada jamaah yang punya restoran pinggir waduk. Restoran loh Pak. Lho nggih diamini kemawon. Masya Allah. Makanya Gusti kalau panjenengan sudah punya keinginan yang begini ini tinggal terus diulangi. Kalau wingi bingung, mari bingung kui seneng, mari senep kui seneng. Alhamdulillah wis ana payone, alhamdulillah wis ana klambine. Tapi iki joglo sing iki kok sik iki lek dibungkus ngoten nggih sae napa mboten nggih? Hah? Bungkuse mung celana tok ngono niku. Nggih mbok ya dikelambeni. Muga-muga wonten sing mengke disukani klambi. Kok mboten amin ta jenengan? Mboten nyuruh jenengan kula. Malaikat mungkin sing nyampeaken kok. Pun insyaallah niki muga-muga nanti mohon maaf. Wah, nek mriko niki kinten-kinten niku lek mriko niki damel napa nggih? Cocoke. Mudah-mudahan nanti ada pesantren lansia. No. Tiang-tiang ingkang sepah niku mudah-mudahan bisa istiqomah taklim sampai angsal husnul. Muga-muga ana perumahan hafid lan hafizah. Ku cocok dadi perumahane para ngapal Quran nggih napa mboten? Mugi kampung Qurani. Ngarep ora tuku iki kaya iki. Amine iki mulai amin ket mang amin tok iki apa ya. Jenengan niku lho, makane ra sugih-sugih. Amine kurang. Sing sitok ngomong muga-muga duwe mobil teko ndi? Amina. Oh, amin tok ae kok anyel meno. Lah apa banyak-banyak.
Apa tidak tahu bahwa ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak keluar dari lisan kita kecuali dicatat oleh 2 orang malaikat. Monggo, makanya Masya Allah saya melihat ini tempat yang disiapkan untuk kembang ke depan. Mohon maaf, tumbuh ke depan dan tumbuh ke belakang, mengembang ke kiri dan mengembang ke kanan. Niki mohon maaf kate mundur nek waduk senggo gawe pondok ndur waduk ngono kok. Karo ngapal Quran karo nyekel pancing. Oleh 2,5 lembar oleh iwak 1 kilo. Ngapal Quran sambil mancing. Iso kapan? Iso. Ngisore kayak kerambah. Ngimpi. Li kabeh ngimpi sik. Napa kira-kira iki lek gak enek sing ngimpekne tenanan apa dadi kados ngeten? Nggih mboten. Niku kira-kira Pak, pavi ngapunten nggih. Namine parkiran niku sae ngoten apa dipavingi? Sik ta. Apike ngoten iki lho. Moga-moga wonten sing mangke kirim paving. Amino sik. Wah niki pun mboten anu nggih. Monggo Bu, pindah mugi-mugi tambah sehat. Gelem musrek mesti enak. Muga-muga sing Masya Allah panggonan sakmene gedene ya ora muat. Iki jamaane sing akeh apa tambah lemu? Alhamdulillah koronane negatif kabeh. Bojone positif kabeh. Masya Allah ya Allah ya Rahman. Isuk-isuk kados ngaten Gusti jenengan dados saksi kabeh soleh solihah niki ya Allah. Mugi-mugi jenengan bikak rezekine ya Allah. Diluweh-luwehaken rezekine ya Allah. Saged nggadah bangunan jariah wonten mriki ya Allah. Mugi-mugi putra-putrane kabeh mengke ya Allah dados hafid dan hafidah. Pun Pak kula seneng niki pun Masya Allah sundul langit rasane ningali kados mekaten. Makanya mugi-mugi jenengan tetep istiqomah. Nggih. Pun sak menika milai ngaos bulane bulan sae. Termasuk bulan-bulan haram. Bulan-bulan ingkang dipun mulyakaken Allah, bulan-bulan ingkang dinilai lebih kalian Allah. Allah dawuh inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum dzalikan dinul qayyim fala tadlimu fihinna anfusakum. Niku jelas Allah ndamel bulan katai 12 ulan minha saking 12 niku arba'atun hurum ana 4 sing bulan-bulan haram. Salasun mutalaliyatun terusipun Kanjeng Nabi 3 berturut-turut sing sitok nyempal nong tengah sing berurutan mulai Dzul Qa'dah Dzul Hijjah Muharram bulan 11 bulan 12 bulan siji nggih nyempal di tengah bulan Rajab. Seperti apa dihormatinya, seperti apa nilainya, kados nilainya tanah haram dibanding tanah-tanah yang lainnya. Seperti mulianya Masjidil Haram di antara masjid-masjid yang lainnya. Niki masjid napa joglo nih?
ningali tiyang saking Jawi niki masjid napa joglo? Oh nggih pun alhamdulillah. Mugi-mugi lek sakniki rasane kaya dadi masjid nggih mboten napa-napa. Ning masjid kita ngapunten itu harus benar-benar nanti bagus desainnya. Nggih, mudah-mudahan dimudahkan. Apa yang kemudian perlu kita perhatikan? Sekali lagi monggo di bulan ini perbanyak semua jenis amal soleh. Karena apapun amal soleh itu akan dinilai lebih, akan dilipat gandakan karena masuk bulan-bulan yang ditinggikan derajatnya. Makanya larangannya wala tadzlimu fihinna anfusahum, ojo pati-pati sira iku ndolimi awake dhewe. Maksudnya hati-hati dengan keburukan karena di saat ini pun keburukan bisa dilipat gandakan. Nggih. Muga-muga dados bulan-bulan haram. Yang harus dilakukan apa? Nabi menyatakan kita tahu seperti kemarin namanya Asyura. Sebelumnya puasa namanya Tasu'a. Artinya apa? Bahwa bulan-bulan haram, khususnya di bulan Muharram. Jenenge Muharram niku nggih Muharram. Nek Jawa jenenge bulan Suro. Mari Suro mari sapar mulut mari mulut ba'da mulut Jumadil Awal Jumadil Akhir Rajab Ruwah Poso Sawal Selo Besar. Kalau orang Jawa Timur nyebutnya bulan Sorah, Sapar, Molot, Rason, Mandiwul. Anik Madura ngomong Jumadil Awal Mandiwul, Jumadil Akhir Mandelaher, Rejeb sama Ruah Rebe dari wong Jawa Ruah, Madura Rebe, Poso sami Selo poso Sawal, nek medunten Sabel, nek Jawa Sawal, sing benten mantun Sawal, nek tiang Jawi mantun Sawal namine Selo, maknane lega, kathah onderane, nek medunten nyaman tekepek. Tekepek itu terjepit. Rajah mantun besar sami. Lah yang tidak boleh tidak yang muslim kudu ngerti sing mahisi tahun Masihiyah niku jane nggih mboten usah dihafal mboten napa-napa. Lah tapi kok tambah apal sing jamaah Islamiyah Hijriyah malah ora apal. Nggih. Mulai bulan Muharram, Safar, ganteng-ganteng kok ora muni ngene. Rabiul Awal, lek orang rayakin ramuni ya. Wis dielingne balak-balik. Mbok yo dieling rumus sing rumiyin. Masyaallah. Wong renek sak menit ae lho. Dimeniti kon kula mutaken malih. Pokoke diceritakne wae ana wong lanang jenenge Musa, kawin karo jenenge Roro, nyaksekne perkawinane jenenge Juju. Lho wong lanang kawin karo wong wedok sing lanang jenenge
Musa, sing dinikahi jenenge Rara, sing nyaksekne jenenge Juju, duwe anak langsung kembar jenenge Rosya, duwe anak lanang sing terakhir jenenge Dul. Mau ngono tok lho. Ngono ke ya wis lali ae. Ayo dieling-eling ceritane, ana wong lanang jenenge kawin karo sing nyaksekne, kemudian duwe anak wedok kembar Rosya, wis duwe anak lanang yes kuwi. Nek sik orang percaya engko karo wiritan Musa, Rara, Juju, Rosya, Dul ngono wae. Masa ya pun kebacut pun dangu lho awake dhewe niki, mosok mboten ngertos Musa, Rara, Juju, Rosya. Apal pun to? Pun ngoten kemawon. Rasa diapalne bulan Islam. Pokok krungu Musa gabungan 2 bulan, Musa, Muharram, Safar. Makanya urutane ya apa? Urutane ceritane aja diwolak-walik. Musa nikah karo aja Juju. Ngawur. Musa karo nikah karo Juju. Nikahe karo makane mari Muharram, Safar ketemu Rara. Berarti Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Sing nyaksekne nah baru ketemu Juju, mari Rabiul Awal, Rabiul Akhir, berarti Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Mari ngoten apa? Anak wedok kembar niku lho, sinten? Rosya. Elingo, Rosa sing pertama itu Rajab, Syaban. Wis, Rajab. Rosa sing nomor kali Ramadan, Syawal. Anak sing terakhir sinten? Mesti eling. Dul napa? Ngono iki semule diangen-angen Musa, Rara, Juju, Rosya. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Syaban, Ramadan, Syawal. Tobato mari ngene lek gak apal tenano. Nomor 2, apa? Memaksimalkan kebaikan itu dengan amal salih. Karena waktu Nabi tindak teng Madinah itu menemukan kebiasaan yang tidak ditemukan sebelumnya. Apa? Sesuatu yang dilakukan oleh para Yahudi di sekitar baginda Rasulullah. 3 golongan kabilah Yahudi ingkang ageng wonten Madinah wedal Nabi itu hadir di Madinah. Yang pertama ada Bani Nadir, ada 2 Bani Quraidah, ada Bani Qunaiqah. Niki tiang-tiang Yahudi yang banyak. Waktu itu mohon maaf Rasulullah melihat ada fenomena aneh pas 10 bulan Muharram, pas bongso 10-an utawa Asyura, mereka tidak makan dan tidak minum. Lalu Nabi bertanya, mahada ai bimakna ayu yaumin hada. Iki ana apa? Iki dina apa? Dijawab oleh mereka, hadza yaumun sholihun, iki ari sing apik. Lah kok iso disebut hari yang bagus? Iya, yaumana jallahu Musa wa aqraqahullahu Fir'aun. Sebab hari kuwi
Allah menyelamatkan Musa dan menenggelamkan Fir'aun. Lalu puasa maknamu apa? Saya bersyukur atas terselamatkannya Musa dan ditenggelamkannya Fir'aun. Waktu madal niku Rasulullah menyampaikan nahnu ahakku minhum, lek ngono kita ini jauh lebih berhak untuk melakukannya. Khalifun lil Yahud, ning ora iso jok lek iso jok padha karo Yahudi. Nek iso ditambahi siji sadurunge, ditambahi siji sakwise. Kenapa? Lho lek mboten wonten pertolongan Allah Pak, hidayah dan maunah Allah ngeten niki, ini tidak akan jadi loh Pak. Makanya hari-hari yang bersejarah itu kalau bisa ditengeri, supados napa? Emot terhadap hari di mana kita diberikan kenikmatan. Ditengeri kalian apa? Amal soleh. Bentuknya apa? Macem-macem. Tapi boleh menggunakan puasa. Di antaranya mengingat hari lahirnya Nabi di hari Senin, maka Rasulullah puasa Yaumul Isnain. Di hari Musa diselamatkan, di hari mohon maaf namanya Fir'aun ditenggelamkan puasa. Jenengan nek pas neton itu nama ta? Neton. Hari lahir jenengan saking rahimit yang sepah niku napa biasane sing dipunan? Biasaaken bancaan. Oh ya wis ra apa-apa. Bancaan ra apa-apa, bagian dari syukur amal soleh. Mung ngoten kemawon. Kali napa malih? Poso. Lah bancaane kapan? Oh bengi. Bu, hari nikah niku bersejarah napa mboten? Nikahe napa lamaran sing bersejarah? Oh ijabe. Man jenengan niku lek ngemut-ngemut terhadap situasi yang itu, jenengan melakukan apa? Mendel kemawon. Ya gampang lali. Makanya orang itu jangan lupa sejarah. Quran 2/3 itu isinya sejarah supaya kita itu belajar ngemut-ngemut ne ojo gampang lali kaya dene kacang lali kulite. Apa? Sedikit supaya kita diingatkan oleh Quran. Tingali mengki surat Al-Baqarah mungkin sekitar 39 atau 49 jenengan tingali mengki. Kok lembaran perapatan kedua. Kenapa hal itu diabadikan? Begitu berkesan, mohon maaf. Karena itu layak untuk diceritakan, layak untuk diabadikan. Apa? Wa idnajainakum min ali fir'aun. Elingo sira kabeh, ada satu yang mohon maaf oleh Allah ditunjukkan kepada kita, suruh baca, suruh ngapal, suruh memahami. Ceritanya apa? Nabiullah Musa yang dapat ujian terberat melalui partner kekuasaannya bernama Fir'aun. Eling, orang baik itu mesti nemu lawan bertanding. Ora disebut apik barangnya lek ora pernah ditandingke. Buarang pisau alandepe kaya apa, itu ndak ada maknanya sebelum ketemu karo kulupan, genjer, macem-macem. Lek kulupan ora pedhot aja ngomong apik. Barang apik iki mesti enek tandingane. Semua begitu. Musa itu juga begitu, dipertemukan dengan yang namanya Fir'aun. Napa Fir'aun niku?
Masya Allah, diselametne Musa min ali Fir'auna saking ngapunten sedaya tentarane Fir'aun niku. Napa kok Fir'aun niku diceritake? Karena kebiasaannya itu mengerikan. Napa? Yudabbihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum. Senenge hobine kuwi Fir'aun kuwi nyembelai anak lanange Bani Israil. Pun wonten critane ngoten niku. Tinggal mau diulangi apa tidak. Akan ada begitu. Ada wong Qur'ane pun nyebataken. Ngapunten nangkep arek lanang, bayi metu langsung dibeleh. Ngoten niku pripun? Ya Allah. Dimbaraken sing putri. Apa kata Allah? Wa fi dzalikum, yang demikian itu balaun, ujian azimun kang agung. Jenengan kan dereng ngangsal ujian sing niku ta? Wonten sing gampang maten-mateni ngoten niku. Kathah urung metu wis diungkrek kok. Iku berarti putune Firaun kuwi. Ngono ora lanang tok, wedok ngono urung jelas anune barang wis diungkrek barang kuwi. Ngapunten. Coba lihat. Makanya harus ingat cerita lengkapnya gimana? Jenengan buka surah Asy-Syu'ara. Syu'ara menika wonten juz 19. Ngapunten, nomor surate pinten? Pinten? Hayo nomor Asy-Syu'ara 26. Ora pernah pindah lho kuwi. Mulai dhisik zaman Nabi kuwi ning kono kuwi. Ora tau disambangi yo. Jenengan ndeloki bojo iso ndelok wong liya. Nek Quran mboten saged. Makane lek jenengan niku sering mirsani Quran niku nyeken. Makane lek ngapalno kok gak apal-apal, jenengan sabar. Quran niku lagi mendelengi panjenengan, ningali panjenengan ngapalane, ngapasuryan jenengan. Mengke pasuryan niki sing badhe dibelo ngantos teng surga. Aja ngapal rapal-apal. Sik to, ini sedang scanner. Makane kunjungi, cek engko Qur'ane eling, iqraul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Waca sira kabeh Qur'an sing istiqomah, karena benjang Qur'an teko dados syafaat. Nek keluarga kapan? Yaumal la yang fa'u malu wala banun, ora ene artine harta dan keluarga. Jenengan imut nggih, suami niku bisa jadi cuman untuk dunia, mboten ngantos akhirat. Kadang donya ae wis gak nganti tutuk finish. Nggih napa mboten? Oh alah, kadang sing wedok finish sik, sing lanang start maneh. Kadang sing lanang finish, sing wedok Bu amprah maneh. Boten. 60% wanita itu setia. Memang tipis antara setia karo ora laku ki tipis. Lho nggih. Lah napa Pak ingkang kula gape lah wong niki putra-putrane pun seneng ningali putra-putra. Tiyang jaler nggih ngoten. Sakne aku anakku iki mbok iki ra enek, sing apa sing iso ngurusi sakno ngono. Makane ndang tak golekno sing iso. Les Mas, lambemu kakean dalil. Masya Allah. Yudabbihun Pak, Masya Allah. Di ayat 62. Ya, apa namanya, di surah 26 ayatnya 61 paling gampang walian pun. Surah 62 ayat kebalik. Surah 26 ayat 62. Tapi persisnya cerita itu mulai 61. Itu Pak diabadikan oleh Allah, diceritakan loh.
kepada kita, dihafalkan oleh para hafid mulai 1500 sing kepengker sampai sak menika critane ora berubah. Padahal nang ndi lek nggawa crita mesti tambah, nek nggawa duit mesti, nek titip duit ya akeh kurange, nek titip omongan Masya Allah. Apa kata Allah itu? Ngapunten Pak, diceritakan tuh luar biasa. Dados Nabiullah Musa niku bawa rombongan besar karena dikejar-kejar. Karena Bani Israel itu, ngapunten, orang Yahudi sebagian besar dari golongan Bani Israel, yang itu Nabi pada saat itu Nabiullah Musa. Dibawa rombongan besar, jenenge rombongan besar itu ngapunten Bapak dan Ibu, beda usianya sangat tajam. Ada anak-anak, ada yang lansia, ada yang dewasa, wonten sing pinter, wonten sing kurang pinter, wonten sing soleh nurut, wonten sing blakraan. Terus Jawa Timur ngoten. Bahwa orang itu kalau mohon maaf berbagai jenis dengan rentang usia yang panjang itu makin lambat. Makanya jenengan Pak lek kati budal piyambak wis cekak-ceket cekak aos mangkato. Tapi lek nggawa ibu ngomong. Kinten-kinten Bu jenengan lek badhe mangkat persiapan berapa lama? Mboten usah lami-lami niku berapa lama. Wong lanang sarungan songkokan wis bablas wisan. Ora sakudungan. Cobi. Bu, umpamane jenengan 5 menit ngoten mangkat. Mangkat to dhewek. Napa malih tambah putra-putrane. Ngoten niki pripun? Setengah jam ngantos 1 jam. Apa maneh sik model kudunge kados niki pun sae. Kan wonten kudung kaya susune bajing kae. Nah, pondre mbulet kemiti nganti 6. Wene. Sing terakhir anake nangis kesogrok kemiti bisa. Wong kadang wonten pentule wonten mriki niku kalih ngomong wis mlebu pentule. Ngapunten. Ngono iki lek gak mangkat dhewe. Belum lagi kalau bawa orang tua, Pak. Jenengan bisa bayangkan betapa rumitnya nata dalam rangka berlari. Lari itu harusnya kenceng. Lah nggawane sakmono akeh ndak bisa. Sik kait ngapunten medal ana sing pengen pipis. Oh, sing cilik wis ora tahan, sing gedhe beser. Oh alah. Akhirnya apa? Bergeraknya lambat. Lah sing diceritake Allah niku yang lari golongannya lambat dipimpin oleh Nabi Musa untuk menghindari Firaun. Firaun niku dipilih rajanya sudah raja terlatih, bawa pasukan-pasukan elit, usianya rata-rata, semuanya punya skill, bersenjata dan berkendara. Kira-kira banter apa alon? Ya banter banget. Sing iki time kira-kira apa maneh kon mlayu nang segara. Les mlayu-mlayune nang segara ora enek wit-witan, ora iso nyungsep nang gone wedi wis ra iso. Pak, begitulah cara Allah menunjukkan kepada kita nek Allah niku maha kuasa, keluar dari semua perhitungan dan logika. Menurut jenengan dalam waktu 6 bulan iso jenggelek sak menten niki masuk hitungan lho mboten? Masuk akal lho mboten? Ya sing ora mikir ya ora masuk. Tambah akeh ya. Tapi sing mikir ya wan bengi. Kae. Ya Allah. Allah niku ngapunten Bapak. Saat fenomena itu terjadi,
yang lari lambat, yang ngejar cepat, maka diceritakan situasinya oleh Quran di pinggir pantai di Laut Merah itu, kemudian situasinya diceritakan. Falamma tara al-jam'an, nalikane dua golongan ni wis iso saling melihat, wis iso ndelok, sing ngarep mulai noleh nang mburi, sing mburi mulai ndangak nang ngarep. Sing jari sing mburi, lah kae ireng-ireng kae. Sing delok nang mburi, mati. Lah kok kuwi. Ayo. Makin lama makin jelas sifatnya Firaun sudah jelas. Nek ketemu pasti goleki sing lanang-lanang kate di. Ayo. Wis padha ngelihat, maka semua golongan Musa ngapunten Pak, mulai ragu terhadap proses penyelamatan. Makane munine ngeten kesimpulane, inna sak temene kita kabeh iki lamudrakun, bakal kesusul. Maksudnya bakal kesusul niku bakal napa? Bakal kecangkep, kecekel. Maksudnya kecekel niku dinapake? Kira-kira ungkapane wong Karanganyar napa? Sing biasane niku lho. Kira-kira ngomongin ngoten. Entek. Ending mari ngono iki. Matek kabeh ngono. Pak, ungkapan itu wajar ndak? Wajar. Wong ragu iki mesti kesimpulane mesti ngoten niku. Rumiyin nggih ngoten. Apa ya iso? Entek wis. Sebagian orang bilang entek wis, ora ning Masjid Agung mari ngono bubiar iki. Nggih napa mboten? Niku golongane Musa ngoten. Umpami jenengan wekdal niku dihatiraken sebagai penonton, ngapunten, mbela sing yakin terhadap pertolongan Allah napa melok benerne omongane wong ragu? Se alon-alon. Umpama jenengan dipun hadiraken sebagai saksi melihat golongannya Musa pelan-pelan, terus Fir'aun dengan segala peralatannya terlatih mulai nyusul padha ketok, sing golongane Musa ngomong entek wis mari ngene wis awake dhewe ora iso slamet. Sing Nabiullah Musa qala kala, ora ngono, ora entek ora tamat ora. Kinten-kinten jenengan termasuk sing pundi? Wes model-modele entek. Makanya Pak, berapa banyak pun yang ragu tidak akan pernah mengalahkan satu yang yakin. Makanya ada ungkapan dalam manajemen itu, 1000 orang ragu itu minoritas, 1 orang yang yakin itu mayoritas. Sekarang kalau bersama dengan Allah, sing dibutuhkan keraguan apa keyakinan? Kira-kira Allah menolong yang ragu apa membuktikan yang yakin? Mengke sing ditolong bener kejadiannya, mereka akan disembelih habis atau selamat? Oh, lek ngerti ceritane ya selamat. Wis ngerti ceritane, coba ra ngerti ceritane. Sing sering gak sabar itu karena ra ngerti cerita. Oleh itu makane ngiman niku lek ana ceritane ngoten niku ngapunten gampil. Sing garai deg-deg nyeng, deg-deg nyeng niku napa nggih? Deg-deg ser kok deg-deg nyeng to. Itu karena ndak tahu ceritanya, solusinya. Apa kuwi? Ngapunten Pak, umpami yakin teng Allah lek mbeleh anak niku badhe digantos mendo. Kira-kira lek dikasih tahu dulu gitu itu sedep napa mboten? Yes, gampang belen ku ora krasida. Ora ngono to. Karena ndak dikasih tahu, Masya Allah,
Disitulah Pak, yakin itu karena gorong ketok asile. Makanya kudu yakin. Lah wis metu asile sapa sing ra yakin? Justru ndak ada hasilnya itu, yakin kita wusul kepada Allah, nanti the dream become true. Terus lare nem niku. Impian itu menjadi nyata. Ngoten lho. Akhirnya apa? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Sak temene Allah bakar ngasih petunjuk. Lempun ngoten niku Pak, Masya Allah. Allah kalau sudah diyakini, maka Allah fa'anjala junudan lam tarauha, maka Allah memberikan semua tentaranya yang tidak terlihat. Jenengan tahu nggak yang bangun ini termasuk yang jelas apa yang banyak yang nggak jelas? Gak jelas wonge apa gak jelas duite? Ono jelas wonge gak jelas duite. Ono gak jelas wonge tapi jelas duite. Hapunten Pak. Kalau ini Allah sudah berkehendak, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu. Pun ngantos supe niku. Apa yang terjadi Pak? Ya Allah, begitu Allah diyakini, yang pertama ditunjukkan adalah fa'auhayna ila Musa anidrib bi asakal bahr. Mau ngono tok pertama niku. Apa? Hei Musa, tongkat ning tanganmu kuwi ngapunten gepuk nang segara. Saya ingin tanya, apakah waktu itu sudah diberitahu Nabiullah Musa tentang fungsi tongkatnya? Belum, karena di surah Maryam ngapunten Allah tanya, wa ma tilka biyaminika ya Musa. Hei Musa, ning tangan tengenmu ki apa? Qala hiya asai. Nek mandek ning meniku, Pak. Hiya asai. Apa? Kuwi tongkatku. Atawakka'u 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami. Ini tempat aku berdiri, bantu aku lek mlaku karo getaki mendo. Niku lek menggoing menungso, tapi di tangan Allah tongkat Musa itu bisa menjadi alat efektif merubah bahan cair jadi padat. Loh, lek Allah kehendaki pertolongan gak ado-ado, kepuk nemak plek falaqa fakana kullu firqin qataidil adim. Dikuwepuk ngoten niku ngapunten, dadi jalan pecahannya kados gunung-gunung. Akhirnya apa? Melampah timik. Akhirnya melihat itu terheran yang di sana, loh kok menggok nganan wong lautan. Loh. Cari sing buri, Edian. Iki dilungkas kenek lah, kayak kok menggok nang banyu. Loh kalau Allah sudah mau, Allah itu beyond wis rasa dipikir. Melampah Pak tengah ayo cepet-cepet. Loh diselametke Allah kali seneng. Loh kae nono iwake kae. Loh apik kae. Nah, ayo cepetan. Sampai tengah sing mriku mlebet Pak. Wa azlafna tsamal akharin. Didekatkan dua ini sudah. Ayo ndang nang pinggir. Begitu ke pinggir digepukke malih. Plek, apa yang terjadi? Berubah jadi lautan. Itu kalau Allah sudah mau ditangani dewe. Jadi Allah lungguwo menengok deloken apa yang terjadi kalau aku sudah menakdirkan. Yang ngeri jadi gampang, yang sulit jadi gampang, yang berat jadi ringan, longgoh mati kabeh. Karo ngene, mati. Lo gelempang. Bayangin Pak, semuanya selamat dan mohon maaf yang lain tenggelam. Apa kata Allah? Inna fi dzalika laayah. Ngene iki tanda kekuasaanku. Tapi akeh-akeh kowe kabeh ora percaya. Lho. Pun monggo
amal soleh ini dikatahi jangan lupa terus meningkatkan keyakinan kepada Allah. Bukan Allah nggak punya apa-apa, ning kadang kurang yakin. Nang dindi kok ragu tok, wis elek ragu. Ya ora payu. Mbok yo minimal elek yo yakin ngono lho. Insyaallah nggih. Meyakini Allah ora bakal kecewa, tapi meragukan Allah bahkan ditinggalkan oleh semuanya. Amal soleh ditingkatkan. Mugi-mugi nggih. Niki mengke masyaallah jadi miniatur kampung Al-Qur'an. Pendidikan terbaik berbasis Al-Qur'an. Dari Karanganyar untuk dunia. Ora apa-apa. Suatu saat orang Prancis datang ke sini kanggo napa? Ngapalno Quran karo mancing nang waduk. Nek bayangne ra kuat wis menengo. Nek bayangne ra kuat wis menengo ora oleh. Pun mudah-mudahan makan lek kudu mbayang niki mbayangne sing apik-apik. Nek mbayangne sing apik kuwi mesti jiwa-jiwanya pasti tentram, senang. Jenengan bapak lek pulang telat ini mbayang nih sing apik-apik apa sing elek-elek? Bu nek bapake telat mulih ngono ki mbayang nih sing apik-apik apa sing elek-elek? Jenengan lek empun telat, jenengan bayangke wong wedok teng omah niku senyum napa merengut? Lah ngono. Sing kene ngomong ngono, sing kene ya ditemokke. Mulai barine merengut. Oh merengut. Barine rak ngomel. Ya ngomel jenenge ngoten no. Ndak bojoku salihah. Assalamualaikum. Engko nak jawab, "Waalaikumsalam." Tak ngono ta? Assalamualaikum. Lah apa mulai? Ngapunten, bayangke sing sae. Mekaten ingkang dalem saged aturaken, mugi-mugi tambah sukses. Tambah semangat. Ngapunten sangat. Walafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.